Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Kula biasa kaya ora ana apa-apa. Wong kula sing alime biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa bid'ah, ora usah semangat. Hujah ahli sunnah, ora usah hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Mulane kula suwun nak sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman moni wong Islam sing lagi susah. Iwau misale traweh biasa, nak takoki tiyang traweh sunat iki sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lah tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nak dene menawa ra traweh mbaya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngger wong ape mbok hukumi somonge ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, anggere ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ora pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah nek aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi bar ora wis jare bapak. Kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita kan kita ini anak analis, tukang analisa. Kowe mergo hasud, mergo drengki, mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai, sing kiai iku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wah, langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai iku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wae mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nak teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki seneng tak gandani mak. Nak wonten udzur, nak wonten udzur ya mun satraweh mak mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ge prei ya meniku. Ya perkara niku khase ulama iku aja sampai wajibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi adzan be imam ku apik. Adzan. Lah nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo nabi ku ora tau. Adzan, edan kabeh sak donya. Lah nek kepen persis nabi ke aja geman adzan, mergo nabi gak tau. Adzan. Dadi nak terus kowe aja dadi makmum, mergo nabi ku dadi imam. Terus piye donyane iku terus dadine. Mergo alasane sunah nabi. Nek kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa? Maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa? Mulane jare Imam Nawawi, hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi wan wong goblok, baru kayak goblok itu nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui takok, ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad? Terus dari sahabat-sahabat yang paling ganteng, dia takok, ya Muhammad si jangkar deh. Saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah, benar ya kamu Rasulullah? Iya saya Rasulullah, gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, wallahu la azidu ala dzalik wala angkus. Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap Nabi nyebut. Dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, enggak. Yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kau wae pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Jadi itu mulai tentangnya. Tapi dawai Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo. Wong itu dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi demi Tuhan saya tidak akan nambah, tidak akan ngurang. Nanti sampean aja niru kula maghrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, Gus, ulama mbok qobliyah abadiyah. Aku iku dhek eling hadis Arabi. Tapi sama aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten saya. Tapi kula ya ora perlu niru
jenengan. Jadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi nggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Torekoh Mulamatiyah itu dulu ada Torekoh era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Torekoh orang-orang soleh yang nggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi udah jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Sakniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Dadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunate ya digebut. Ya wis mbok sawalam muga di sepuro pangeran. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kalau cek eling, kalau di kanca santri ini santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, saya delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mbek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak delok Jos Bus, Gus. Iku kowe tok kafir harbine, Gus. Tapi nak delok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi, Gus. Lek ora kajar. Ternyata Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang, Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya apa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham ki. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wae iso bayar lho guyu kok. Artine ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus membantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecahno apa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Iku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jalan sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume itu. Kowe nak rawuh bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane barang krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes Nabi. Huwa samratu fuadi itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan Nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir.
Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti." Wong-wong iku ya kawula aku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Nah, soal alasan dita'abud ya kita orang Islam pasti ibadah demi Allah. Tapi regani loh. Maslahat sing diatur Allah kanggo kemaslahatan niku regani. Ojo terus gak ros pikirane wae urusan ora penting-penting pikir ora entuk dhuwit dadi pengamat. Padha-padha ngamati hukume Allah. Lho kula biasa lho nganti ape turu Mas kepengin turu sinau. Niku akhire ra turu sinau. Tangi turu kok ana ilmu sing janggal ora iso turu. Mergo ya seneng. Mesti paling gak ketemu Allah hak kene donya apa? Bakas hukume jenengan. Kan penak. Nah, misalnya gitu, wong donya apa? Bakas makhluk. Bebas sing donya wae sapa? Bocah ora jelas kabeh. Nah, tujuane Islam iku liyukhrijal ladzina amanu wa amilus solihat minadz zulumati ilan nur ya sudah. Berarti minal muskilat wa minal masyakil ilal makhraj am tasalum khurjan fa kharaju rabbika khair. Kalau kamu nyari jalan keluar versi Allah itu tentu yang lebih. Pokoknya ngaji jalalain ejek ning kene insyaallah luwih gampang. Mergo sekali kok ning omah mau piye. Askinuhuna nempatno sira kabeh guna ing nisa ilmu talaqat min khaisu sakantum sing sirane manggon sira kabeh ba'da masakin iku misale sebagian panggonan sira kabeh wis dipegat ya normale ora sak omah miwustikum saking kemampuan sira kabeh lha iki ning Jawa ya ora kena karena dari awal kok askinuhuna malah kowe sing manggon omahe bojomu saatikum tegese kejembaran sira kabeh atfu bayan au badalun mimma qablah bi adadil jari lan balene huruf sing ngejera wa takdiri mudhaf lan amkinata saatikum panggonan sing sak mampumu lama ora kok perkara dunaha kang sak ngisore saat iki engko nek nganggokno bojomu ya omah sing layak umpama mbok nggon iku ya pantes aja pepes mbok pegat buta kok gubuk riyot pinggir jembatan ya ngono iku ora ngregani wong ngijine lama nah wala tudaruhuna lan aja madharati sira kabeh guna ing nisa itu daya iku sebab ngrupekno sira kabeh alihna ing atase nisa ail masakinah tegese kira oleh ngrupekno ning tempate fayah tajna moko butuh sapa nisa ilal khurus maring metu awi nafaqati butuh nafaqah Faif tadi namun nebus sopo nisa minggu mesin sira kabeh. Iki ya adat Arab. Nang Jawa ora kebayang. Ning Arab ono adat ngene iki maksud. Wong wedok sugih. Ku nak pegat ra pegat-pegat ya mbok baro. Nganti dekne inisiatif khuluk. Lah nek khuluk ada dekne sing bayar. Engger ora kebayang padha kirene kok. Sing arep-arep khuluke piye? Paham ya? Iki adat Arab. Sing wedok iku sugih. Lah mau megat rugi. Tapi mbok kecewakno terus bendone inisiatif khuluk. Lah nek khuluk ra kowe entuk dhuwit. Lah iku jenenge fayaf tadina ingkum. Nah ning Jawa ora ono lho. Kene padha kere. Ya kere ketemu kere kuluk piye. Paef tadi namo kang nglakoni fidak. Mesti fidak teng mriki napa? Kuluk. Atus fimaf tadbi atus ngene napa? Fimaf tadbi. Akhirnya Mas kita gede 1 juta tapi aku pegat. Oke terus lagi. Sarokokane oke pemain 1 juta. Lah Jawa ora ono lagi ngene iki ora ono. Padha kerene Mas piye oleh gertak piye? Nggih. Padha ra duwene. Berapa ini kan bodoh kiri ini kan reso gertak-gertakan. Ya, jadi iku apa jenenge ditadiyek, paham Mas? Apa ditadiyek cawe wedok itu dirupekno sampai akhirnya fayaf tadina mingkum. Akhirnya dekne di inisiatif nglakoni apa? Bayar fidak khuluk nggih. Wa in kunna lamun ana sapa nisa ulati khamlin wong wedok-wedok sing meteng fa anfiku mongko nglakoni infak sira kabeh leh ning atas nisa hatta yadona. Sing nglahirno sapa nisa hamlahunna nek nglahirno raimu. Ya sing metengi kuwe Mas wis pegatan iku kudu mbok biayai. Mergo ning wetenge ana raimu. Ya. Ora. Ya ana raimu tingkat ana ndasmu barang iku. Mongko lamun. Bocah kok disudon. Maksudnya wis mbok pegat lah, tapi kan ana raimu ning gore kandungane iku. Paham ya? Lah iya, mulane kudu dibiayai. Lah kenapa boy mergo ana raimu ning kono. Pain ardo namung kalamun nyusoni sapa nisa laku manfaat kedhi sira kabeh auladakum tegese nyusoni ana sira kabeh minuda sakit desa. Maksudnya lever kuatire ngemiku. Maksudnya oleh sudon kok nganti ngono. Ardo ora laku mesti kene. Nyusoni anakmu. Tapi redaksi di Ardo ora aku. Wedi utekmu ngeres. Oh, masuk kene ora ya ora ngono lho, Bapak. Kuatir, maksudnya kuatir kowe iku utekmu salah tompo.
Maksudnya nyusoni anakmu demi kowe piye ku anakmu. Tapi sing disoni bayi lho, bayi. Wah, aku yakin sebenarnya akhirat wong suci nek ketemu tak protes. Mau jenengan iku aja suudon ngati ngono. Teng Jawa kula tunggoni orang ana segoblok niku. Lanjutan bapake. Paling wong suci iku ora kowe ya, iku. Lah santrimu iku. Ya, aku sering lho sinau mbek wong alim kula nu menangi Mbah Mun ngutus sinau. Yo menangi mbek Pak Kures mau ngalim-alim. Nak ana tafsir ngene iki ono wae. Mesti ono wae yo do tersinggung disudoni nganti ngono. Kan pancen fa'in ardon laku. Ya dadi ardokna laku ora kok nyusoni bapake iku ora. Nyusoni anak, sing anak iku raimu iku lho gam. Ya tak baleni, sakjane kan wis pegatan, iki piye kan ngandung anakmu. Lah iku dibiayai, sing disusoni yo anakmu. Ardokna laku. Lah iku tafsirane auladakum minhunna. Ora lakum ke langsung nyusul. Ya Allah, Mbah Suudon nanti. Yakin sebenarnya akhirat tetap protes. Mbah Suudon jadi kira-kira kok. Kira tau lucune jalanan gak tau roh. Entar pati sinau pancen ora roh. Nek aku lho roh. Ngono ae maksudnya. Ki tau roh lucune jalanan ora tau kan? Kan ora tau sinau koyo aku. Roh iki jenengan. Lah iya. Repot. Orang bapak dia musuh. Dia disebutkan musuh. Ini panjang tua kan. Keras. Bekas itu musuh. Musuhnya anakmu nih. Balik deh. Musuhnya anakmu. Ini bekasnya. Kepala Pak Yusuf. Tapi maksudnya nemen sampai diterang nabi auladakum minhunna. Kuatir. Ora kuwe sing nyusu iku ora. Anakku. Oh, nek Imam Suyuti. Kulo nu nate Mas, ngipi ketemu Suyuti jan tak keken. Aku cek eling wae. Mulane sok ben ketemu tak takokno sing ngene iki sing disudoni iku sapa. Mesti jawab ora kuwe, ha iku lho sing ngarep-ngarep. Sing ngarep-ngarepmu lho. Fa in ardokna mongko lamun nyusoni sapa ni sak lakum kedue anak-anak sira kabeh. Dong ya. Utawa nyusoni anak sira kabeh sing ya demi kowe piye-piye iku anakmu. Awaladakum teksa anak-anak sira kabeh minuna sing nisa faatuna mongko ngeki sira kabeh nek nisa ujuruna ing opahe alat itu ngatas sing masih wis mbok pegat piye disoni iku anakmu ya kudu dibiya ya ngono malah bantu ya anak dia juga wah medhit dalil wa tamirulan gawe rembukan sira kabeh bena kumantaran sira kabeh bena guna bi ma'rufin kan apik masih wis pegatan nak urusan ya sing apik bijamilan kabeh fi hakil aulad eng ala bitawafuk kan cocokan ala asrin maklum misalnya pantese piye apa sing pantes alal irdo ngatasi nyuso wa inta asartum lamun kangilan sira kabeh tado yaktum dise kangilan sira kabeh flir ndam nyusoni famtana among komo sapa ala bimnal ujra bapak ya welek mau ngopahi wal umulan mo sapa mboke min fi'li saking lakoni irdo fasatur di umoko bakal nyusokno lahu demi bapak ya coba bapake sapa ukhra wong wedok sing liya lalang nyusoni anake lho ya ora malah ana wedok liya sing nyusoni bapak. Aduh. Sele nerangno rai-rai iki. Bang. Mulane kula nu nak ra mulang maksud wedi wong-wong gak paham. Mulane kula nu gak jenis kepen pensiun tapi ya mulane mubalek ku ngaji sik ya. Dene wong. Bapake tenan. Ya sepakat ya wajib ngaji wong alim yo. Bahaya tenan yakin yo. Bahaya kok terus diartekno nyusoni so. Ya pokoke nak fatwa sing umum ya, ora raimu ibadah, pokoke aja bakas sing aja ngene-ngene. Pray.
Perisi balik ngaji sih. Ngaji sih. Ya aja nerangno sing jlimet-jlimet ya. Pokoke serah raimu ibadah. Engko nang fasatur diulahu lil ab sapa ora. Itu ya menilil apa? Maksude iku ana wong liya nyusoni anakmu tapi demi kowe. Ora kowe sih. Iki apa nih? Jawab. Ora salah nyasar. Paham salah. Ya Allah, mulane kula paling bahagia anak ngaji. Kula paling seneng ngaji. Ya kutik ya. Tapi wiridan yang kemanten, Mas. Aku ndonga pisan, mbek kowe ndonga ping setahun iki cek mandi aku pisan. Ya ora krana sombong, kula nu jarang. Kula abang ngoten niku setuju Mbah Bukhari. Mbah Bukhari tau ndonga pisan mandi terus gak tau ndonga. Aku isin kok tau njaluk langsung di sembah dike. Anak kowe ndonga terus ora apa-apa. Ora mandi wae no. Selai mesti. Aku nak ndonga sanut kangkang iso amin mel amin. Tapi kan di urusan dhewe pangeran. Melok umum melok aja. Golek rezeki untuk Batam. Bojonegoro Batam. Sampai ke Malaysia. Subhanallah. Arab Saudi. Wala tukraulan ora kena den mukrono sapa al ummu sapa ibu ala irdo ing ngatasi nyusoni walat sing ora cocok bapak. Linfik supaya nglakoni infak alam mutallaqati ing ngatasi wedok sing dipegat wal murdiat lan wedok sing nyusoni anak. Ya, wong wedok sing nyusoni sapa di saat yen sendiri kejebaran min saati. Saking kejembarane dosa ya disesuaikno. Wa man sapane wong kudira den paringi diparingi rupek edu iko tegese paringi rupek ali apa rezeki man. Falyun fik mongko tetep nglakoni infak sapa man mimma atahu. Jadi pangeran toleransi medhit, pangeran gak toleransi medhit. Semua itu sesuai kemampuane. Ketika ana wong melarat wa mang qudira ali rizku, Allah ora terus ngendikan ra usah nafkah tetep falyun fik mimma atahu. Iku nunjukno nek pangeran gak toleransi wong medhit. Apapun keadaan kita harus ada yang dirasakan orang lain. Iki jenenge apa alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Mulane aja kefikiran mareke medhit. Aku dhewe ora mampu. Dia kebutuhan dhewe medhit dalil. Apa medhit? Aturane Quran ra ngono. Tetep yunfikuna fis sarra wa dharra. Wa man qudira alai rizqu ya tetep fal yunfik mimma atahu. Ora kok terus gugur mboten, tetep harus yang melakukan apa? Infak. Paling fik mongko nglakoni fasoman mimma atahu ala qadri ngatasé kemampuane ikilah man kudira ali rizku. Layu kalifura merti-merti sapa nafsan ilama kecuali perkara atakang paring sapa Allah ha ing nafsan. Dan ra ono critane wong ra duwe blas ya ora ono critane, tetep ada kemampuan. Saj'alu bakal gawe sapa Allah badha usrin sause kangelanem apa gawe yusron ing kegampangan. Maka jalan teman-teman gawe sapa Allah ing man sing kudira utawa man sing tau kudira bil futuh kelawan kefat pira-pira kebukaan. Wa ka'ayyin quratan pirang-pirang desa ya ayen kaful jari kaf huruf jar. Dakhalat kang buka huruf jar ala ayin ngatasé ayin bimana kam. Pirang-pirang desa wa kasirim nal qura atat kang duraka apa qarya. Asot tegese maksiate apa qura, yakni ahli tegese ahli qura. Iki maksudé surika. Desa kok maksiat, sing maksiat ya penduduk. Ono. Kene lah ya ora nganti dipikiran ngono lho, Mbak. An amriya sanging perintahe pangerane qarya wa rusulihi lan utusan-utusane ikilah Rabbia. Fahasabna mongko ngisab ingsun ha ing qaryah atau ahlal qaryah fil akhiratil akhirat. Wa ilam taji senajan to urung teko apa ikilah akhirat. Mergo ditahqiqi wukuha krana nyatane wukuke akhirat. Nah iki kan tak rusak terus tak hisab. Lho jaring akhirat kok jenengan hisab. Maksudnya gimana? Mergo ditahqiqi wukuha karena akhirat itu mesti nyata, boleh diredaksikan fi'il madhi padahal belum terjadi. Oh kayak wong lagi rabi lho Mas dadi kandhani. Sing sabar nek bojomu judes. Kan mergo tahqiq. Mesra mau pirang wulan paling. Nganten anyar pirang wulan saiki jok era modern pirang wulan mesrane. Jok era modern. Suwidi mesrane nganten dhisik saiki. Tapi ora karepe, ora ana bulan madu ora karepe, mesra apa ora karepe. Yo. Suwi tapi ora karepe. Nah saiki kan gua ya. Ana bulan madu, ana macam-macam. Gak suwene suwi dhisik tapi ora karepe. Terus tukarane saiki mulai rapati mulai mripatmu niku. Pokoke mulai ngomak ngamuk ya. Lindas. Tolong ulang cepet men. Cepat. Padahal iki cah saiki. Berarti aja di trauma dhewe.
Pertama kesandung kan meni hati-hati. Sesuai mripatem ngono. Lha iku pirang wulan ngono. Pasar, Bos. Sepasar. Orang Sepasar kira 36 dino. pasar itu selap. Ora Jawa. Selapan. Gak umumnya pirang dino nih. Wah. Nak dudo terus kelangenan manja. Iki kan dudo dadi kelangenan, Pak. Lah ya misalnya kayak ono nganten ancar kan wani ngandani sing sabar mbek bojo. Kan pertama dikandani janggal ya. Kan pas iku mesra-mesrane kan. Tapi sing wis nglakoni ngene kan iku litahkiki wae. Belum terjadi tapi pasti. Lah akhirat koyo ngono iku. Koyo cerite bojo iku mesti terjadi. Ngono lho maksud. Lho kula nate iki kisah nyata ono nganten anyar rejek di balamu. Kak, nganten iku ngono iku lagi seneng-seneng gak. Nganti pirang dino sewenenge ra. Sing wis kawak-kawak langsung ilang. Nganti pirang dino. Gaya nyata tenan bar 3 wulan 4 wulan. Bener jenengan, Mbah. Ngono iku diceritani seneng sing tuwek iki seneng. Padha wae. Lah itu kan kita ngomong belum terjadi tapi nah litah gitu. Ya mosok sak selapan cok cepet temen. Ora ono. Suwi temen tahun opo khayal iki ono. Iku wis mulai kesandung muni mripatem ya. Nah sing muni hati-hati ku, Cek. Hati-hati. Ono sing amati elek, Mas. Pokoke anggere dhuwit sumbangan teh. Berarti ngukure ra wektu ya. Agar buahane iki jek, iku jek tertib. Tapi nek buahane teh mulai. Bener di, berdasar waktu apa penghasilan? Maksudnya ini kan ilmu kudu didiskusikan. Gak usah isin. Anggap aja apa? Kayak debat calon presiden apa? Ya ini kan ilmu, isu sosial harus diomongno ae ben. Penghasilan aja digandeng terus. Naik aja. Nah penghasilan aja. Makanya mau nanti colok. Laku dhewe. Allah karim. Survei. Lah iku oleh, maksudnya barang mustakbal diomong nang redaksi madi. Fahasabnaha hisab itu kan terjadinya di akhirat. Dan diredaksikan apa pakai fi'il madi. Itu ndak apa-apa mergo litahqiqi. Nerangno kowe gak dipadakno gak sih. Ngono yo nerangno babon bareng terus. Tamsile koyo ngono iku tamsile iku niki. Hisaban kelan hisab sadidan kang banget. Wa adabna lan lagi padha adaban nukro kan terjadinya nanti, tapi diredaksikan pakai fi'il madhi. Lan nyiksa ingsun ing Korea adaban kan sisa nukron kang banget berarti. Bisukunil kaf nukron wa dhamiha nukuron. Fadhi antegese banget angele utawa banget repote wa utawi adab sing nukron utawa adabun sing nukron iku ada benar siksa neraka. Pada kat mung ngicipi sapa Korea ahli Korea wa bala ndak akibat urusane Korea ukubatahu. Tegese ngrasakno ing siksane Allah, bahkan lan ana apa akibat urusane hadil Korea iku khusran iku tuna. Khasaran tegese tuna wa halakan lan rusak. Ada nyediakno sapa wa lagu maring kabeh ada ing siksa sadidan kang banget takrirul wa'id utawi bolan baleni ancaman taukidun ngekeki taukid. Ngekeki penguat fataku mongko wedi sira kabeh ngawa ya ulil albab he wong sing dene akal ashabul ukul kena di akal ya normale wedi wong sing di donya iku Allah kok kowe malah wedi pejabat wedi makhluk wedi ya ambek pangeran iku sing duwe donya fataku ya ulil nek kowe di akal wedine mbek Allah ora makhluk di negara pati di akal nggih monggo lho kan dhewe fattaqwa ya ulil albab nek kowe duwe albab wedi ya mbek Allah nek rapati yo duwe ya monggo termasuk wedi bojo berarti rapati ulil albab tapi nek wedi bojo mergo perintah Allah ngapiki yo lumayan berdasar keamanan masa ana wong lanang nganti nyapu mbek gedhong anak. Nah ana video tak tuku nih video. Wah enak muni pas ngono video Mas. Aku gelem nuku video ini. Pokoke ya sing di video iku dol ning aku tak tuku ta. Natural. Sesuaian. Ojo gawean lho ya. Oh ketara ya, gawean asli ketara, tetep ketara. Tuku Mas ya. Aku tuku 1 juta ki monster wis 3 juta. Sopo sing orisinal lho ya. Syaratnya sarungan tok ora klambenan gitu. Beda kan. Bariku menjupuk penteran Mas. Wah apik ngono.
Isa-isa ya. Isa-isa angel ning jero. Tambah. Apa? Wani piro anak ambek isa-isa? Wani juta. Nah, ambek isa-isa 2 juta nih. Dia sarungan, gak kelambenan, nyapu, gendong anak. Nak jare Ki Mansur, nak ambek isa-isa 2 juta nih. 2 juta kok wong 36 ki piro? Wani piro? Kalih 8. Nek Ki wani piro? Wani piro? 1 juta berarti piro? Songo wis. Wis cukup gue ngeramik nih. Cukup timbang mbok rewangi mimpin wong nganti jedoh. Ngumpuki koper. Ngejongi koper. Aku nyapu. Timbang numpuki koper meliti jedah sampai Madinah. Pulang pergi. Ono koper ilang sing damuk iku ya. Aduh sakit Mas. Anak gue ini. Ya iku wae praktekno apa? Sarungan tok gendong. Belajar ya belajar. Nah ambek pas ngono cek domel-mele bojomu, aku wani 5 juta. Maksudnya posisi ngono. Cek bojone pas apa ngamuk. Iku larang meneh iku. 5 juta nih. Lho nek iya ya aku kas lho nek ora transferan, duit manual. Wo luwih gaya manual lho. Manual iki Mansur ya. Kok tolong saja nih. Apik ngono ya. Gua gawe ngene terus. Gitu anak. Kedarak pas sampe diamuk ya. Anak belajar bisa. Ya Allah. Di saya cerita wong damu ibu jodoh dadi wali. Nak saiki udah dadi setruk. Cerita-cerita kitab dhisik Mas. Nak damu ibu jodoh kan dadi wali. Saiki ora ya. Brandeli. Pokoke enak wedi Allah jenenge ulil. Nek ra wedi Allah berarti rapate ulil. Alladzina amanu tegese wong sing iman. Nak tun dadi adil munada bayan untuk dadi atof bayan lahul munada. Jadi ya ulil albab itu sapa alladzina aman. Qad anzala teman-teman nurono sapa wa ilaikum maring sira kabeh zikron ing pengingat. Rupane huwa Al-Qur'anul Qur'an. Rasulan lan Allah ya nurusna rasul tegese Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Mansubun bi fi'lin muqaddarin wa arsala rasulan. Yastu kang maca sapa rasul alaikum ayatillah. Lan kula nu seneng mulang. Kena wiridan rong iso persis Rasulullah. Tapi nek mulang niku ana miripe Kanjeng. Mergo Kanjeng Nabi iku rasul sapa yatlu alaikum ayatillah. Jadi ciri utama rasul iku sing macakno Quran. Dimacakno Quran sing alaikum, jadi ada yang baca, ada yang mendengarkan, dan itu tentang hukum, apa tentang hukum. Mergo terusane mubayyinat utawa mubayyanat bi fathil ba, mubayyanat wa kasriya mubayyinat. Kira-kira napa gimana? Mubayyinat. Kama mereka takut. Lagi bukti nak mulang ilmu ngene memang. Iki bukti nak tentang mulang ilmu. Liyukhrijal ladzina amanu wa amilus shalihat minadz-dzulumati. Ya contoh gampang ini rungokno tenan. Betapa barokahnya ilmu. Ya rungokno barokah. Dan ini tidak tentang semaan, tidak tentang baca Quran sendiri. Dibacakan ke orang lain dan murni hukum. Misalnya barokah iddah ini tadi kan tentang apa? Iddah. Misalnya enggak ada iddah. Wis bayangno bojomu ayu, wis ora usah bayangno elek. Elek kan faktual. Bayangno sing ayu. Ki di bojo ayu Sri misalnya jeneng. Nah, bengi iki mbok pegat. Iki kan dina Rebo ya? Rebo mbok pegat. Utawa ke rabi Sri bojone wong. Ketika kamu rabi iddahnya belum selesai, ana manine zaut awal. Ana manine zaut awal engko wis rabi wis ngebet langsung mbok kelonin neh. Walhasil delalah sing lahir iku manine bojo dhisik. Kaya apa kowe ngrumat anake wong. Kuwi baru kayak ada iddah kan kepastian rahim bojo sing mbok rabi ku ora ana manine wong bersih. Betapa barokahnya Islam. Lho misale ra ono Islam terus rabi terus kowe dhewe wis kere ngrumat anake wong. Raine ra mirip kowe, kelakuane ra mirip kowe. Ngundang kowe abah. Waduh. Waduh. Lah anak kowe kiai diundang Gus, disangka anakmu. Padahal ora. Wah, loro. Tapi baru kayak ono iddah, iku jelas iku anakmu. Mergo ketika mbok rabi rahimnya wis bersih. Maksude Islam kudu ngono iku, nguntungno wong akeh. Mesti nek wis rabi sing mbok rumat ya anakmu. Nah, itu jenenge semua itu keluar dari masyakil, semua keluar sangka muskilah, sangka problem. Dan Al-Qur'an mbok waca tok lan dawuh Mbah Mun Islam nang Qur'an muk tilawatan, ora imaman wa hujjatan.
Ndak boleh. Semaan ya tetep semaan, tapi kudu ono ngaji ngene iki. Guling-gilingan semaan iku ibadah bitilawah. Mang maca Quran iku ya ibadah. Tapi untuk keluar minal dzulumatin nur ngaji ngene iki. Ngaji mbek wong alim maksudnya. Ora mbek balik ora cukup. Nak masalah ngaji hukum mbek balik gak ora cukup. Oh, itu. Sing blas hasud ha. Gak cukup Mas. Masalah balik lah ora duwe lho, nyali nerangno idah ora duwe. Teko ning majelis ngaji ibadah, roh raine ndekne ibadah. Gak ngarah Mas Dene misale jajal lagi pidato ngene ning Batam misal. Dados idah ini wonten kalih. Wonten sing disebabkan mati, wonten sing disebabkan cerai. Nak sing disebabkan mati mulai kabeh yakin. Yo gak nyali. Ngomong apa? Oh, tolak wonten kalih, roji kalian bain. Wak bain ngeten. Tuh kan. Nak wong alim hebat, wong alim ku keramat. Nerangno ngono iku iso gelem. Lah keramate meneh yo tetep payu. Ya kok ngaji bingung-bingung yo payu enak wong alim. Lho padahal yo wong alim tetep keramat. Lho wayahe ngene, wawan-wawan bisa ngaji. Jam turu yo ngaji, jam bingung yo ngaji. Lho nek gak keramat yo. Jam padu. Nerangno hukum. Idah ngene. Wong pure yo ngaji. Wong pure ngaji. Wong bingung, wong numpang ngaji kabeh. Wong ngene tagihan. Ngene tagihan. Jajal pikir umpama ora ana idah, Mas. Jajal. Kowe iku ngeloni wong sing ngene ngono iku sono manine. Zaud awal wong liya. Bareng lahir ngundang kowe abah. Kayak apa sakitnya kita? Ruwet terus. Tapi baru kayak ono idah itu selesai. Kan sing bangga to mbek Islam, ojo bangga mbek penghasilan. Ya sing bangga mbek Islam, ojo bangga mbek penghasilan. Dari jual Islam. Sing seneng mbek agama kula niku masya matur wonten anjen mbek Islam mau. Umpama ora ono idah itu kayak apa? Karena idah kan enak. Terus Allah nak gawe idah Mas, polane iku mesti 3 bulan, 4 bulan, 10 hari atau watul hamli. Mergo itu pola yang mudah dikenali no. Misalnya gini, ada perempuan pembohong, misalnya ada perempuan, dia sebetulnya hamil dari zaut awal. Ini dawe awal ora dawe aku. Dia sebetulnya hamil dari zaut awal. Tapi kalau dia ngaku hamil, idahnya lama, karena hamil kan harus watul hamli. Wis nang kesusu Rabi Munib misalnya. Butuh macone ora butuh donyane misalnya. Awal itu mesti gaya pola itu ya, idah kan kemungkinan kan apa yang wala iya isna minal makhid kan 3 bulan, lam yakhidin jadi 3 bulan, mutawafan ada 4 bulan 10 hari, walawatul hamli kan bisa 9 bulan, bisa 6 hari, bisa kayak mau sing kasus mau. Ya BA kan lagi lahir langsung selesai kan. Nah pangeran gambar wong wedok sing pembohong Mas, wala yakhilul lahunna ayaktumna ma khalaqallah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Logikanya gini. Ada perempuan dengan zaut awal itu dihamili, posisi jelas hamil dia. Kalau dia maklumatkan hamil kan idahnya nunggu watul hamil, maka dia pura-pura tidak hamil. Nah, dengan pura-pura tidak hamil kan dia idahnya kan hanya sagak salah satu kuruk dulu. Ya polanya ya polanya bisa 3 bulan, tapi kan resminya salah satu kuruk kan 3 kali masa suci. Polanya rata-rata ya 3 bulan pola loh ya enggak mesti. Paham? Kan bandingannya kan kalau ngaku hamil harus nunggu 9 bulan. Kalau ngaku datil akro polanya kan sekitar 3 bulan. Polanya lah. Tapi Allah saking pintere 3 bulan 3 pola. Karena tadi nak banyak faktor hamil kan blending. Lah nak wis ketara blending 3 bulan kan wis jelas idahe watul hamli. Munib lah kan mundur. Lah apa rumah tanah wong kan ngono. Ayolah mundur nih ya. Mundur ini. Gak misalnya wayulah mundur tetap mundur Mas, terus bleding tetap mundur, wes wayu suge mundur ya, kayak mundur ya. Iki luwih Peter, cinta silahir. Ditunda. Nah, gue kayak mundur apa maju? Gak wayu, ayu suge. Maju, tapi tetap ngenteni lahir ya kan? Tetap kira siap karena anak itu dinisbatkan gue siap kan? Nggak siap. Dalam penghasilannya no. Sementing aku kepengen kue kabeh bangga mbek aturane. Ben kowe ngerti nak hukum Allah itu terbaik. Mulane kula yo ora seneng ono alasan li ta'abbud. Kula ora senenge ngeten. Bener hukum dilakukan karena ta'abbud.
Tapi mbok yo pangeran diregani. Termasuk pangeran nggih aturan niku ora ono hikmahe, ora ono maslahate. Maslahate baru atur rahmi. Terus kowe urang rumah anake wong, ora anake wong undang kowe abah. Lu lucu to Mas, kowe kafe-kafe tenan diutang obah-obah nang bocah raine ra mirip kowe blas. Bau meling. Kan yo sakake. Ora padha apa. Ora padha blas aku-akuane sak raine to. Undang wabah pas kowe tablek. Ora ro aturan blas undang kowe wabah. Pokoknya hebat, Quran hebat, Islam itu hebat, kabeh itu ditata. Nah soal alasan dita'abud ya kita orang Islam pasti ibadah demi Allah. Tapi regani loh, maslahat sing diatur Allah kanggo kemaslahatan itu regani. Ojo terus gak ros, pikiran itu urusan ora penting-penting pikir, ora entuk dhuwit dadi pengamat. Padha-padha ngamati hukume Allah. Lho kula biasa lho nganti ape turu Mas, kepengin turu sinau. Niku akhire ra turu sinau. Tangi turu kok ana ilmu sing janggal ora iso turu. Kok ya seneng. Mesti paling gak nang ketemu Allah hak kene donya apa? Bakas hukume jenengan. Kan penak. Nah, misalnya gitu, nang donya apa? Bakas makhluk. Lho pasti donya wae sapa? Bocah ora jelas kabeh. Nah, tujuannya Islam itu liyukhrijal ladzina amanu wa amilus sholihat minadz zulumati ilan nur ya sudah. Berarti minal muskilat wa minal masyakil ilal makhraj am tasalum khurjan fa kharaju rabbika khair. Kalau kamu nyari jalan keluar versi Allah itu tentu yang lebih baik. Terus misalnya nikah itu seneng kan kowe untuk bojo anyar iso ngloni wong anyar itu seneng, tapi terus dibebani anake wong. Yang kamu mengira itu anakmu sing mari masalah kan? Kecuali dari awal rodogo anak sita kan jelas. Wong tendarane iku bapak awal kan. Iki ora ana sperma sing kowe gak ero. Bareng lahir kowe wali matu tasbih udah go Safif Sema anjebule ra anakmu. Jajal. Mbok kudang lagi lahir kan rong ketara. Mirip bapak iki to ora bareng suwe-suwe. Lho. Oh kan iso nek bang dulu. Kok tambah ngene. Kuning. Aku ya ono. Barang mulai ngomong Mas, suaranya yo mirip Zaud awal Mas. Ya terus lho kok tambah. Lha ojo sampai Islam ngalami ngono iku. Barokah ketentuan iddah. Dadi Islam banget barokah. Ya, tapi sing nerangno kudu ngalim ya. Tapi nek wong alim ngono mosok pidato ya ono dalile ndelok ya iku ibadah. Ngono. Hukume apa lho terangno malah raimu mbok terangno. Maksudku wis nerangno rai lan nomor 1 hukume apa lho terangno. Malah ndelok rai bareng. Kan aku masalah iku ketemu pengiran tak protes tenan. Mboten napa Gusti bakas rai-rai tapi yo hukume jenengan riyen iki mboten. Nembe pidato menurusan raine piyambak. Mesti pangeran gitu kan sodak bener kok ya niku kenemenan pancen kenemenan. Wong sing di donya aku kok bakas raine dekne sik. Bakas rai engko man ro'ani wa man ro'aman iku ro'ani iku Kanjeng Nabi ora kowe. Nabi ganteng wong ijma lah nek ora wajah Nabi. Ya mesti ngono-ngono lah urusan ngaji. Semua rai gak apa-apa dibakas tapi nomor piro lho. Ya jadi kabeh rasul itu sifat dasarnya yas'alaikum ayatillah mubayyinat sing jelas wela-wela tujuane liyukhrijal ladzina amanu wa amilus sholihat minadz dzulumat ila nur. Wis ngaji kok isih remang-remang ya kenemen nek ngaji kudu minadz dzulumat aja kok minadz dzulumat ila dzulumat wa ila ma huwa azlam minal awal. Mergo salah pelatih. Dadi minadz dzulumat ila ma huwa azlam. Ila ma huwa asaddu min dalik. Wa amilu sholihat pada maji dzikri war rasul. Normali sakwise maca Quran diterangno rasul kudune keluar minadz dzulumat. Lan kula sering kandha bojo kula anak-anak kula aku nganti lara kaya apa mbok nganti ngalami apa tenan mulang wajib. Mergo piye-piye ketika Quran diturunno an akhrij qaumaka minadz dzulumat kudu ana sing mbok lepas sangka kedzaliman, kudu ana wong sing mbok lepas sangka minadz dzulumat mbok angkat ilang.
Ail kufri tegese kekafir aliti kang kanu kang sapa wae kok ali ala kufri lan nur iman tegese iman aliti kang koma kang jumeneng apa ladi bihim kelawan alladzina amanu sing dhisik iku badal kufri. Lah saiki iso dilai minadzulumat misale ail maasi ilan nur ila taat. Minadzulumat sangka ngrumat anake wong ilan nur ngrumat sing jelas anake dhewe. Mergo nek kowe kawin idahe rong bar ora ngono baru atur rahmi soe iku sing jare anakmu ternyata anake. Nak ngrumat anake wong mergo sakit apa-apa iki kan kebodhon urusan keblodro. Lho nek karuan faktor sakit gak masalah Mas dari awal rodo di anak siji kan gak masalah. Gak masalah iki, asal ayu gak masalah. Masalah. Tapi nek segowo manine dekne terus nyongkone baru atur rahmi kan yo repot. Lah tapi nak mbok entekno 3 kali masa napa suci kan ya mesti konangan to Mas. Ono haid kan berarti gak hamil kan. 3 kali masa suci kan minimal 2 kali haid kan. Minimal kan. Padahal ning Jawa ora ngarah ya. Ono wong 3 kali masa suci terus kawinnya gak ngarah. Berkali-kali kan maksudnya kan. Ya toh, bertahun-tahun payune lah yo. Iya. Pokoknya dalil awak dhewe ku inamil khiyari ummati kauman ya hakuna apa jaran. Jadi termasuk umatku pilihan nak sing guyu banter. Tapi golek dalil piye? Kowe ape golek dalil kasratul dhakhti tu risul apa? Tumitul qulub. Wah ya repot. Dalile ra iku inamil khiyari ummati kauman ya hakuna jaran min saati rahmatillah. Sing wae punasiron kiyaine wae. Sing wae punasiron ku kiyaine wae. Wa may yu'min billahi wa ya'mal sholihan yudkhil mongko nglebokno sapa wa ing man wa fikratin bin nudkhil jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Kot ahsanan teman-teman bagus sapa walahu maring man rizkon ing rezekine dekne wa rizqul jannah. Alladzi kang lengkoti kang ora putus sapa naimuha kenikmatane jannah. Allah alladzi khalaqa kang gawe sapa ladi sab'a samawati lan ati sing bumi mislauna kang mirip sab'a samawati utawa kang padha-padha. Ora kok sepersis iku jenenge mis. Yani sab'a aradin. Ya tanazzalu dadi tumurun apa alamru urusan. Ail wahyu misale wahyu benahuna antarane samatan arat bena samatil ardi. Ya tanazzalu yanzilu kang tumurun bil amri sapa Jibril minas sama isabial ardi sabiah. Kita alamu mulane bolak-balik. Quran niku wahyu. Paham nggih Quran niku? Wahyu. Tapi nak tafsir iku tetep boten wahyu. Dadi kira kudu ngiyakini nak bumi iku ana 7 lapis yang koyok langit. Mergo Allah banyak ulama darani 7 lapis bumi itu tetap mulsakoh, maksudnya itu saling ora lapis-lapis juga. Jenisnya itu 7 apa? Mesti lapisannya 7 tapi apa dadi sitok. Tidak kok semua bumi itu ana wong ngaji Jalalain ini gak. Paham ya? Maksudnya ra perlu keyakinan bumi setiap bumi ku ana kehidupan, ana pilpres, ana pemilu. Dong ya. Jadi kalau banyak tafsir itu gitu, guys. Pokoknya Quran itu kalamu wah qadim. Nah, soal tafsir ulama ya tetap tafsir. Mulane temri terangno wakila innaha tibakun malzuqah ba'duha bi ba'din. Maksudnya ya pokoknya sab itu apa lapisannya 7 atau jenis apanya atau jenis atau 7 sendiri itu kata yang tidak mengikat karena bahasa Arab 7 bahwa angger barang akeh wong Arab muni itu. Karena hari ya 7. Jadi kados ini kalau kama sali habbatin ambatat itu kan ada habbah yang mungkin khamsa sanabil, ada habbah yang mungkin samania sanabil, ada yang asro sanabil. Tapi bahasa Arab ketika membentuk banyak itu sering ketika apa? Sabah. Itu kan jelas gak ngikat kata kama sali habbatin ambatat sanabil. Faktanya kan tidak harus sabah dengan arti 7 hitungan ain, hitungan pokok. Ngajimu akeh aku, ora usah bantu. Bab ngoten. Mulane wong pinter teng Jakarta nuju Jawa, makanya Anda harus ngajar. Saya khawatir Quran diajar orangnya enggak jelas. Hati niku kene mulang-mulang tenan malah diamuki kon mulang ya. Dal kene sing wis mulang tenan. Jadi wong soleh-soleh sing kuwatir Quran mulang kowe iku wakih. Tak baleni neh. Wong soleh-soleh alim alama sing wedi Quran mulang kowe iku wakih. Sampai majibno kowe kan mulang maksudnya. Itu kalau sampai tafsir diajar orang-orang enggak jelas, kamu ikut dosa lu. Ya aku semua malah diamui terus. Ya Pak. Kan harus dikoreksi to. Sing maca lurus ora lurus. Terus sing aurane iku bener ora. Kan ana ambune, ning langit kan ketara lah. Antar wali kan ngerti. Iki abu-abu, iki gelap, iki adol. Maling parah, wis ora bener adol. Kok ora sing banter Mas kata.
teko ya wong e. Teko. Ya tanazal tumurun apa alamur urusan kados niki al wahyu. Ya ora kudu wahyu ya. Maksudnya ngeten tenggene hikam napa teng pundi? Iku kan Soibul Hikam nerangno ngene. Kowe iku dadi wong kadang sugih, kadang melarat, kadang seneng, kadang susah. Anake pejabat kadang jadi pejabat kangelan, anake petani kadang iso dadi. Iku ya dalile ya tanazalul amru. Ben artine urusan kabeh kersane Allah. Iya toh? Kayak hafid alim kerja ning yayasan sing yayasan ra iso ngaji blas terus di PHK dadi wong goblok PHK wong alim zaman akhir profesor doktor ahli ekonomi kerja ning pabrik sing duwe ora tamat SD nak mangkel ya dipecat kene alim alamah kaji diwarai mbek TF apa top leader apa TL aku kadang yang ngeles dodo ya aku sinau bab haji mulai kitab idoh kitab majmu' Mas diwarai carane tawafu ngene ditudono lampu biru ya ijo apa biru ijo aku kadang yang ngendes ya Allah niki tontonan nopo Gusti ngono ki nerangno ya Diwarai Gus. diwarai subhanallah hati-hati jangan megang kiswah itu ada minyaknya batinku arah aku lah hukum ini sesuai ngerti Mas, nah aku wong alim. Maaf Gus, tadi gak tahu. Tahu penggaweanmu lakoni wae. Tahu penggaweanmu iku lakoni ae. Yang paling sumpek pas wan Rasulullah. Kene kan wong khusus di salam khusus diwarai pisan Mas. Waduh, assalamualaikum. Nah, kene di hubungan khusus diwarai melok umum Mas. Aduh, ya melok Mas aku. Kang Kanjeng Nabi ora seneng ikhtilaf. Aku yang hadis-hadis. Ya wis akhire melok ae. Kanjeng Nabi seneng ae. Roh tontonan ngono seneng ae. Warai lho Mas. Ya Allah. Warai ini. Seneng itu. Ya dadi ya tanazalul amru bainana nggih dalil ulama-ulama nek kowe ngalami berbagai hal ning donya gak masalah. Kabeh li ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Kados niku lho Mas tenggene hikam kan sering ngandani kita ya. Misalnya mata atau ka asyadaka birroh wa mata mana ka asyadaka kohroh bahwa fi kulli dzalika muta'arrifun ilaika. Ketika kamu dikasih nikmat, ya Allah ingin memperkenalkan kamu bahwa Allah itu Al-Barur Rahim, Allah itu zat yang baik. Ketika Allah ngasih kamu kesusahan, Allah ngertekno kowe aku iku dhaif, masuk papol lah, wis ah kowe briwan lah nih. Nah, wae nyapu tetep nyapu. Mergo awal al-qahar apa? Al-qahar. Wa isa tetep jadi intinya iku ya digo dalil ya tanazalul amru bainahunna. Sayang ora nganti ngono. Oh, mosok sayang nganti ngono. Ora. Ketakutan. Ono sayang nganti ngono ora ono. Hah? Iki rubane pelayu deh. Ya dadi kabeh ya tanazzalul amru bainahunna mau ta'lamu. Mulane kula nu fanatik ilmu, guys. Kula nu fanatik ilmu termasuk karena ayat ini, Mas. Bahkan langit bumi gawe urusan apa wae mau natijai lita lah supaya kamu tahu, agar kamu tahu. Jadi kabeh balike demi supaya kamu tahu. Termasuk kowe ngerti barokah iddah, barokah baroatur rahmi kowe ora ngrumat anake wong sing kebodhot. Anak kowe ora ngerti kan yo repot tenan. Barokah kekenal wong alim ora kebodhon maklaran Islam. Dong kowe. Terus kebodhon iki. Pokoknya enak pada akhirnya natijah iku li ta'lamu napa? Kados Uzair ketika ngerti kabeh sing didelok. Nggih sing didelok mulai khimar mulai kaifanun siha tumanak suha lahma satruse falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Po kabeh wong saleh, kabeh wong apik roh apa ning donya kesimulane muk ben aku ngerti anna wa ala kulli syai'in. Lane sawae brewoken gagah tukang TL maksudnya. Tukang ngetero haji umroh. Tapi nek wong kersane ning omah tetep nyapu. Ambek Isa. Gendong anak
Wadal bakasane, masya Allah sholat fil masjidil haram. Ka alfi sholatin. Hadhihi ar-raudhatu syarifah. Pas ning Mekah Madinah bareng mulai. Iku ya ora apa-apa. Kabeh iku litalamu ana wa ala kulli syai'. Litalamu supaya ngerti sira kabeh muta'alliqun iku ta'alluq bi mahdhufin a'lamakum bidzalika. A'lamat sing meresakno sapa wa kum sira kabeh. Nek mbok waca ulimukum ingsun Allah sak muni-muni mula. Kok angel temen. Lah mau domire mari wae ya Allahul ladzi kan. Ya normale a'lamakum. A'lamakum tegese mirsakno sapa wa kum sira kabeh, mengertikan sapa wa kum sira kabeh bidzalikal khalqi kelan mengkon-mengkon penciptaan wa tanzil lan turune Quran atau turune peristiwa. Kowe ben ngerti annallaha ala kulli syai'in qadir. Saking qadire Allah, TL sing nerangno fadilah iktikaf ning Masjid Haram tetep ning omah iku nyabu. Annallaha ala. Padahal Mas nak ning Arab mangane nasi mandi. Daging unta Mas ning hotel. Oh dilayani Mas pegawai hotel nak ning Mekah. Oh, Mas. Nak ning Mekah gak tau isa-isa nih. Wah. Lho Mas jupuk roti wae ngundang pelayan Mas. Perintah, Gus. Yo, jupuk roti ngongkon pelayan ya. Nak wani ning omah. No malaikat guya-guyu. Gayamu. Lita alamu sapa ngerti sira kabeh ana wong sat menawa ala kulli syai'in qadir dat sing kuwasa banget wa ana lan sak temne Allah wali ta'alamu anna wa ikut ahata teman-teman ngikuti sawab bi kulli syai'in apane ilman pirsa. Nah sekarang pertanyaan saya, yang merasa takut akan terjadinya mahsyar, terjadi ketemu Allah itu orang mukmin apa orang kafir? Enggak jawab itu. Orang mukmin. Ya sepakat ya, karena yang punya perasaan ya khaufun itu hanya orang mukmin. Sebab itu Imam Suyuti ngendikan wal muradu bihim al mukminun al asun apa? Wal muradu bihim al mukminun al asun. Jelas ini masih jalalan nih. Bangku kira paham ya. Mulane sedurunge ngaji ku sinau kok nyocokno ilmu, paham? Jadi agar aku kok cocok terus wis alim kok Gus Ba kan oleh enak. Terus minggu berikutnya ora usah ngaji, kan wis padha napa? Lah, ya jadi sedurunge ngaji kok sinau. Kok ternyata keteranganku kok padha, ya wis langsung mulai ngono padha. Ya, lah narasi nau terus pinter neng kere malah ngeklaim ladu nih, malah repot meneh. Tapi kalau seneng sing ngeklaim, gampang syukur, nama? Kalau baleni malah ini, saya banyak baca tentang ulumul Quran, banyak baca selalu. Status itu penting sekali. Ya saya ulang lagi ya, peringatkan dengan Quran orang yang takut akan terjadinya mahsyar, yaitu posisi manusia yuhsyaru ila rabbihim, digiring menuju Tuhan. Kalau dikasih an ya yuhsyaru ila rabbihim. Orang-orang itu peringatkan bahwa nanti di mahsyar itu faktanya dhamir sa'an itu dhamir faktual. Nah faktanya adalah laisa lahum min dunihi wali wala syafi'. Nanti di akhirat itu, di mahsyar itu tidak ada lagi yang bisa menolong tanpa melibatkan Allah. Karena tentu Allah itu aktor utama al-fa'ilul mukhtar. Semua tentu terserah Allah. Nah pertanyaannya begini, lalu maknanya apa? Tentu orang-orang kubu sebelah. Terus anti syafaat. Ya kubu sebelah mana? Itu barangnya kubu sebelah. Makanya itu problem ya. Makanya gue debat sampai kubu sebelah tadi, sopo sebelah. Itu repotnya di situ. Mazhab ahli sunnah yang mainstream kadang tidak didukung ghairul ayat, tapi mazhab kita didukung tahqiqul ayat. Memang makna detailnya, makna detail itu beda dengan makna yang zahir. Ya misalnya gini, saya ulang lagi ya, jadi status itu tentukan dulu ya. Yang khaufun itu artinya mukmin apa musyrik? Mukmin, karena punya rasa apa? Takut. Artinya dia iman terjadinya ba'ats, terjadinya kebangkitan. Jadi mereka juga punya grogi ketemu Allah. Nah lumayan kan, punya rasa grogi itu lumayan, berarti mukmin. Tapi yang boleh grogi itu hanya al-mukminuna al-asun dari maksud. Yang punya grogi itu hanya orang mukmin yang maksiat. Kenapa demikian? Karena kita tahu ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kalau kita wali kan tidak ada rasa takut. Sanane kangen pangeran. Makanya wali-wali itu apa mati seneng. Kangen pangeran kok mati. Beneran yang ketemu sing disenengi kan. Oke, wedi kan mergo ngerti alamatmu. Sing akhir sing wedi mergo sadar alamatnya kemana, napa?
Ngerti alamat Om? Nah, kalau wali itu kan pikirannya tadi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Definisinya wali itu alladzina amanu wa kanu yattaqun istilahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Mereka punya kegembiraan baik zaman hidup maupun setelah akhirat. Malah ana wali kok pahpoh. Dunya wis rusak sumpek kabeh ora pati wali. Memang donya ngene iki sing gawe buyutem. Dunya koyo ngene iki sing gawe pangeran. Pemilu kacau sing gawe yo pangeran. Kowe melarat sing gawe pangeran, kabeh pangeran sing happy wae digawe kekasihmu. Wong nak seneng cawe wedok wae ayu, wis merengkot yo ayu, guyu yo ayu. Apa meneh iku pangeran. Pangeran iku gawe donya kacau ya tetep apik, gawe donya apik ya tetep apik. Wong pangeran ra ono salah. Sing duwe ape bapak ngono apa? Masa mesti gawe donya kacau sapa? Makanya perdebatannya Mu'tazilah sama Ahlussunnah kan gitu. Mu'tazilah itu berkeinginan Allah itu hanya bisa melakukan suatu kebaikan. Karena keburukan biar diciptakan iblis. Terjadi Ahlussunnah. Nah ngono pangeran kalah kalah lah keleke ning donya. Kok tidak ngemelek. Nah, walane cara Ahlussunnah wa khairihi wa syarrihi. Makanya saya dukung kebodohan karena supaya iman be kodok. Anggapnya latihan iman be khairihi wa syarrihi. Enggak apa-apa kalau demi iman be kodok-kodok sudah keburu. Ya sudah seperti itu. Saya ulang lagi. Nah, orang yang punya rasa takut ketemu Allah itu tentu orang mukmin. Kenapa takut? Ya karena maksiatnya banyak. Nah sudah, berarti makanya Imam Suyuti memutuskan wal muradu bihim al mukminun al asy. Maksud tawarai dari ahli tafsir, tawarai bendong. Kenapa beliau berani ngendikan wal muradu bihim al mukminun al asy. Nah, itu ya satu kebenaran. Nah, orang-orang seperti itu tuh kandani laisa lahum min dunihi wali wala syafi, bahwa mereka itu tidak akan lagi dapat syafaat kecuali dapat izin Allah. Nah, tentu kubu sebelah akan mengartikan makanya tidak ada wasilah, tidak ada syafaat. Bimuqtadu hadil ayat dengan konsekuensi makna ayat ini. Ya teori itu mungkin benar, tapi juga mungkin salah. Mungkin salahnya adalah kalaupun nanti Rasulullah Muhammad mensyafaati atau para wali atau para ulama mensyafaati, memangnya bukan kehendak Allah, kan ya tetap kehendak. Cuma kan para wali itu panitia saja. Misalnya aku nyafaati Toha Gusti niki santri kula, masih melepuk ning podium di santri. Nah, terus dibuktekno malaikat ke nyekseni nggih kadang-kadang nggih ngaos. Tapi ngedole kata ngedole. Goleke kalian ngedole kata ngedole. Terus abilon niku jenenge cah pinter Gusti. Wong golek badhe iku cah. Akhire yo wis ora apa-apa masuk. Nah, misalnya saya nyafaati seperti itu kan memangnya kehendak siapa? Ya kehendak. Maka kata Imam Ghazali, masalahnya apa? Itu gak ada hubungannya dengan syafaat dan tidak syafaat. Kalaupun nanti dari awal kan memang gitu, mangzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Di dunia otoritas yang milik Allah, nanti di akhirat juga milik Allah. Jadi ini penegasan tauhid yang normal saja, tidak ada konsekuensi makna, tidak ada syafaat. Saya ulang lagi ya. Jadi ini kan ilmu tauhid yang normal saja. Di dunia kita bisa gini ya karena kehendak Allah, di akhirat juga sama karena Allah selalu al-fa'ilul mukhtar. Allah tidak dibatasi dunia maupun dibatasi akhirat. Maka kata Imam Ghazali, beliau berkali-kali ngendikan fa inna rabbad dunya wal akhirati wahid. Pangeran dunya mek akhirat ku sitok. Kowe ra iso pangeran bukai konstitusi. Misalnya pangeran apa nyafaati itu, Gusti ingat loh ini akhirat. Nampun mati niku ngamal pun terbatas. Jenengan harus ingat itu lho pangeran. Wah atur. Pangeran tetap ya falu maya sak ngawur ya. Yang kena aturan itu kue, misalnya ngene, kue wis mati kok, Gusti kula nyuwun ganjaran salat. Wis ora salat dijuk ganjaran. Enggak bisa. Tapi nak pangeran ngekei, kita tak kei ganjaran salat nganti kiamat. Senajan to saiki iki iso salat. Kenapa Gusti? Ya terserah aku pangeran. Pangeran mbok warai. Sehingga Allah itu tetap, makanya pendapat Ahlussunnah Jamaah itu pendapat paling normal karena memberi hak Tuhan bahkan ketika di akhirat. Nah Mu'tazilah ora. Pangeran kudu tunduk ke konstitusi, batas amal, batas akhir. Jadi kena limit. Jadi kaya kentekan pulsa. Jadi kena pangeran nyafaati wong nganggur-nganggur ngene iki. Gusti inget loh. Ini sudah akhirat. Batas akhir amal. Kan sudah mati. Pangeran ra iso mbok atur niku ra iso. Sebagaimana dia Rahman zaman ning dunya ya Rahman ning akhirat. Sebagaimana dia kudroh di dunia juga kudroh di akhirat. Karena Tuhan tidak pernah dibatasi akhirat. Itu yang diyakini Ahlussunnah Jamaah. Makanya ya ayatnya umum saja.
Wa kam min malakin fis samawati la tuhni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa yarda. Itu jelas. Kalau kamu menafikan syafaat berarti menafikan ayat itu jelas. Tidak ada syafaat lagi di akhirat kecuali bagi orang sing Allah kehendaki. Man itu manusia apa Allah? Orang kan? Berarti nanti selalu ada orang yang dikecualikan, yaitu orang sing yasa Allah punya otoritas memberi syafaat. Kalau istisna itu tidak ada gunanya, lalu kita percaya apa? Coba kalau orang bilang gini, Ja'al qaumu illa Zaidan, itu Zaid datang kan? Datang kan? Atau enggak datang ya? Terserah lah. Misalnya Maja'al qaumu illa Zaidun. Ya, atau Maja'al qaumu illa Zaidan itu sesuai terkib yang di Alfiyah itu. Ketika istisna diucapkan itu ya mustasna itu ada gunanya. Ya, misalnya saya bilang gini, Ja'al qaumu illa Zaidan, masyarakat sama datang kecuali Zaid. Ada gunanya enggak kata illa Zaidan? Ada. Yaitu memaklumatkan kalau Zaid tidak datang. Tidak ada syafaat kecuali miliknya Zaid. Berarti Zaid bisa nyafaat. Sekarang Allah jelas-jelas ngendikan tidak ada syafaat kecuali illa min ba'di ayyadana liman yasha'u. Berarti izin Allah itu ada dan izin ini akan diberikan sama orang-orang yang digedaki Allah. Ya misalnya kayak Rasulullah, kayak para wali. Lalu kalau syafaat kamu nafikan secara kuliah, secara ekstrim, berarti istisna itu gak ada gunanya. Lucu nggak Allah ngendikan, kemudian tidak ada gunanya. Misalnya santriku kabeh ya ahli sunnah, kecuali isi sitok. Ya kan ada betul. Ada betul, meskipun surotan apa? Surotan itu raine tok misalnya. Kabeh santriku nggo syiar Islam kecuali sitok niate mergawe kan mesti ada. Nah, itu kan. Nah, mbok yo wong iku mikir gitu loh. Allah kan ngendikan mangdalladzi yashfa'indahu illa bin. Siapa yang bisa memberi syafaat kecuali dapat izin Allah. Kemudian mustasna ini dihilangkan. Orang anu syafaat blas. Berarti kalimat ini menjadi salah kan? Iya. Padahal kalimat dari Quran ya, tidak ada syafaat kecuali mendapat izin. Berarti natijanya ya ada syafaat yang berlisensi, berizin. Ini tidak maunya mereka kubu sebelah bodiwa sebelah. Paham ya? Mau terus syafaat gak ada, itu ayatin di ora ono ayat ngono. Ono ayat ngono, syafaat gak ada. Gak ada, ayat itu ono istisna, tidak ada syafaat kecuali mendapat izin. Artinya apa? Ada syafaat kalau mendapat izin. Natijanya adalah isbatus syafaat, bahwa syafaat itu ada. Lah siapa itu? Ya mayyasa'u wa yarda, orang yang digedaki Allah dan diridani. Ya tentu saja sing ra diridani Allah kan neraka, nyafaati sapa kecet-kecet dhewe. Makanya ya kubu sebelah itu ya seperti itu. Dia mikirnya alaih salahu min dunihi wa suwa'i ka ana syafaat. Qala ta'ala, alhamdulillah do hafal Quran. Lah sing bantah ya hafal Quran padha ae, bantah-bantah. Ya seneng reporter ya mergo seru. Sing bingung sing alim Gus delok. Ngene cara bapak zaman Sugeng. Ah delok omongane ngomong tambah goblok. Mergo tambah gak jurus. Tambah apa? Gak jurus, padha hafale kok bantah-bantah. Dagelan. Ayo dagelan. Lo sering ngambil tidak bantah-bantahan tiang, kita tantang. Ya apal Quran, enggak. Apal hadis, enggak. Kelas sampai aku ngaji ora debat. Debat itu kudu imbang. Masa Mike Tyson di musono LS Pikal. Ya mati no LS Pikal. Debat itu imbang, nek apal Quran, apal hadis, debat be aku. Iso cocokan ayat. Nang ngene iki kowe ngaji alif bata ae. Tak ulang ikra tak kira ati. Cara Kiai Bisri kan nak ngamuk kubu sebelah Kiai Bisri zaman Sugeng. Kalau yang menangi rob murid-muridnya. Mem fathama tak fathata mem domamu. Matamu. Kau mangkel. Ora tau ngaji kok ngomong-ngomong Islam. Niku sajane wae ngaji apa mem fathama. Nggih kok. Sing biasa cangkem elek iso, nggih. Beda, bebas sama. Tahu, tata terus. Tadi agar orang raiso ngaji kok, sok miai itu, kon meja itu. Bebas sama. Ya sih gue. Gue nak tercangkem elek, semua langsung elek. Ya tidak apik lali, saya elek. Kata elek nih periode.
Gak apa-apa pangeran sepurane akeh tenang wae. Tak lapor pangeran. Eling-eling. Saya ulang lagi, ini penting sekali dalam ulumul Quran. Tentukan dulu siapa itu. Baru nanti ayat itu ini takmim apa khos. Ya, saya ulang lagi, takmim apa khos. Jika misalnya ayat dihukum. Saya kan keahlian saya memang nekuni fikih. Misalnya ayat dihukum, harus hukum misalnya gini. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Bahwa perempuan yang ditalak suaminya, maka idahnya 3 kali masa suci. Ya kita harus memastikan bahwa ini mutallaqat benar-benar dalam kasus diceraikan. Ya sudah yang diceraikan itu kalau dia mindawatil haid, masih menstruasi, idahnya 3 kali masa suci. Ini ngikuti madzhab Syafi'i. Nanti ada konteks di mana orang itu tidak mutallaqat, tapi ya tidak bersuami, misalnya suaminya meninggal. Ya ayatnya jangan ayat itu. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhur. Bahwa yang jenis perempuan ditinggal mati suaminya, idahnya 4 bulan 10 hari. Sudah kita sepakat. Jangan terus bilang gini, idah itu pokoknya 3 kali masa suci. Ya idahnya siapa? Apa? Idahnya. Nah, nanti tahu-tahu mesti ada problem secara fikih. Problemnya begini. Kira tahu mikir mari terang. Oh ya Allah, sabar. Amit tenang. Sabar. Problemnya kan gini mestinya gue itu. Ujung juga tak dari ngaji tuh. Jadi sunnah Rasul orang yang juga tok ngalim ya sunnah Rasul. Apal Quran ya sunnah, lomo ya sunnah. Jadi meskipun ke fair, kalau gue jagoan ya sunnah Rasul. Tapi sing ngalim ya sunnah Rasul. Milendi, sing gampang sing angel. Cangkemmu aku rasa ngomong. Nah, rungono ya. Problemnya begini. Lalu apa semua wong itu haid? Apa semua perempuan itu haid? Lalu kalau mutallaqat sudah ada haid gimana? Padahal konteks itu. Nah, ini makanya mirip kayak tadi syafaat. Ya yang diidahkan dengan haid ya yang haid. Kalau yang enggak haid ya kita cari ayat yang lain. Dan alhamdulillah kita hafal Quran sehingga tetap tahu. Yang enggak haid itu maksudnya ayat wallahi ya isna minal makhidi min nisaikum inirtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyuri wallahi lam yakhidha. Jadi kalau perempuan tidak haid karena monopause itu idahnya 3 bulan atau yang belum haid. Paham jelas ya? Jadi ayat itu pastikan subjeknya siapa tentang siapa, jangan langsung diartikan enggak ada syafaat. Dalile surat An-Nam nomor piro? Biasanya apa ayatnya refa ayatnya nomor itu. Lihat ayat nomor sekian. Nah, ya iku bunine piye aku. Rata-rata iso ta ora? Ora iso. Lah aku bela kowe ya ora iso pisan. Muatan wong. Ahli sunah zaman akhir ruwet, dibela jebule padha ra isane. Amit tenan. Makanya kan kelihatan kalau syafaat itu ada kan tadi saya ulang lagi ya. Tidak ada syafaat kecuali kepada orang yang mendapat izin. Berarti harus ada aktornya. Orang yang mendapat izin itu harus ada. Dan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat, para wali, para ulama. Sama. Kalau perempuan itu iddah 3 kali masa haid atau masa suci, berarti ada yang haid. Ya sudah kalau yang haid iddahnya seperti itu. Lalu yang enggak haid ya kita carikan. Karena pasti ada orang yang perempuan itu sudah ada haid. Nah itu ayatnya wallahi ya isna minal makhidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuna salasatu asyhur wallahi lam yakhid. Paham ya? Jelas ya? Artinya kita jelas. Ojo kok pepe apa ayat itu terus. Pokoknya namanya iddah 3 kali masa suci. Terus ayat arba'ata asyhur wa asrobu lebokno ning. Terus ada masalah lagi. Perempuan yang hamil itu ndak haid lagi. Nah itu masuknya ke ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatuna hamlahun kalau hamil. Jadi ada sekian ayat tentang syafaat aja ada sekian ayat. Nah kebetulan kubu sebelah dan juga Anda podo-podo rapal lagi repotnya. Mulane bela ahli sunnah ya rugi zaman akhir. Siti bilang itu ora. Ngapa Allah sekarang. Loba menangan mata ngomong. Lah sing ora paham ya Eropa ya kalah. Malah kalah membidu Gus ya ora lomba. Ya kalah kono lumayan untuk umroh. Lah kowe mulane kudu mlebu swarga kowe rugi yakin akan mlebu swarga. Wis lomba ra menang ya ora apa. Ning donya ora pati dimulyakno wong tekan mati kok mlebu neraka. Neraka iku apa-apaan.
Aku lah direncana ra gelem. Ora pantes ngapal Quran pun rokok ora pantes. Ngene malaikat Malik gak ngurmati Quran tuh. Saya repot nak dites ya tuh. Balik keren nih. Apa lo ayat iki? Bediseng ayat iki waca wah pusing. Ma balik wali biru qomahum bidaru jauh ilaihim iku. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau kamu ingin alim tafsir itu tadi ya. Aktor itu pastikan siapa. Yang headnya salah satu Al-Qur'an itu siapa? Mutolak. Mutolakot yang idahnya salah satu Qur'an siapa? Ya, yang masih head. Kalau yang masih head gini. Yang sudah agak head lagi. Ya sama. Yang dapat syafaat itu siapa? Al-mu'minun al-asun. Orang mukmin yang basyar. Karena kalau orang kafir sudah jelas. Mansus mukhalladina finnar, apa dia abadikan di neraka. Terus orang mukmin yang wali gak perlu syafaat karena memang sudah di surga kan, gak perlu syafaati. Mana ada seorang ulama itu ngendikan ngene, "Ustaz anak soleh sing tenanan jaben gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi." Ini lho Kanjeng Nabi akhirnya ramu bumbu swarga perkarane nyafaati ra jelas-jelas. Jadi kita itu gak ingin syafaat bukan karena sombong, sungkan ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Nah, misalnya mudik sumpu wojok, coba dibuat nih pangeran nang bumi NTT. Nah, misalnya Kanjeng Nabi cek nyafaati ning kawasan Medina. Angger pun swarga tesih Kanjeng Nabi. Terus nyafaati wong Jordan, wong Malaysia, ning Jakarta tesih. Wonten setunggal. NTT. Amine mudik. Wah. Akhire moro-moro. Lah nek ning swarga kan wis gak ngel-ngelo. Jadi orang ulama itu aku ben soleh tenanan ben langsung swarga. Orang kok perkara ra buta syafaate Nabi ben ra ngel-ngelo. Ben. Kalau untuk setuju, menarik cara kula niku. Mulane sampeyan niku Gus, karena ada di wali sing Kanjeng Nabi mun pasrahno kula mah. Akhirnya mudik kok goleki terus ke sentimen ber. Guarno. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi kalau ada satu kalam, saya ulang lagi ya. Kalau ja'al qaumu illa zaitan, maka istisna ini pasti ada gunanya. Ya memang beberapa masyarakat datang kecuali Zaid. Syafaat itu tidak ada kecuali dapat izin. Berarti izin syafaat itu ada gitu kan. Paham ya? Izin syafaat itu ada. Ojo kok terus muni ora ono syafaat itu kesimpulan konti, ngono. Paham? Dong toh? Berarti aswaja? Ya aswaja. Kalau usah training kan? Kalau usah training. Ojo training balione gede jebule trainingnya ra mutu. Balione gede kursus aswaja. Boleh ngomongin strategi politik. Kita nggak boleh kalah sama sebelah. Ini kursus aswaja atau kursus politik. Akeh sing ngono. Ya meh kabeh ora kok. Ya saya ulang lagi ya, itu harus begitu ya. Jadi ayat itu harus seperti itu. Jadi mutolakot itu ada yang mindawatil khaid, ada yang tidak. Kalau mindawatil khaid idahnya salah satu huruf. Lalu ada orang yang jenisnya ulatul ahmal yang sedang hamil, itu idahnya ayyadhana hamlahu dengan melahirkan. Ada yang sudah ada haid kayak monopos, ya idahnya 3 bulan. Itu ada sekian kemungkinan, ya sudah statusnya dikembalikan ke statusnya, jangan ditakmim. Pokoknya yang namanya iddah 3 kali masa suci. Ini kok ilmu konti, kok mau jujur ini pokoknya. Mati nak goblok kok jadi aja. Biasa wae digodewi ning omah. Apa? Goblok kok diajak-ajak. Bahaya. Makanya Imam Suyuti berani ngetikan wal muradu bihim al mu'minun al asun. Kenapa dikatakan mukmin? Karena masih yakhafun, khawatir ketemu Allah dalam keadaan maksiat. Lah, khawatir ketemu Allah itu enggak siap, itu artinya dia percaya adanya pertemuan. Berarti dia mukmin dengan kebangkitan. Beda dengan misalnya orang ateis, ngalami yakhafun apa enggak? Enggak kan? Karena mereka yakin enggak ada ba'ats. Itu cara berpikir Imam Suyuti, wal muradu bihim al mu'minun al asun. Jelas ya? Jadi dong toh? Masa alim maju. Mohon wis mandek. Saiki ganti ayat wala tatrudil ladzina ta'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Dia secara balaghah hudat itu anggap saja ujung, asyi juga ujung. Jadi kalau dalam bahasa mana saja itu
Baina umay gak dihitung Gus Abi. Makanya kayak ojo terus mendingin. Berarti sing wajib mau sholat subuh be asar mbahmu. Quran membahas esok Sore. Ya ora ngono cara mubalaghah ora ngono dul-dul. Maksudnya ngomong ujung ambek ujung. Jadi tarafil waktu napa? Tarafil waktu, dua ujung waktu. Makanya sholat itu tetap 5. Engko nek kowe terdalil ayat iki sholat itu penting pagi sore. Berarti mau subuh mau asar. Ya aliran sesat. Tawari balaghah ya. Jadi cara balaghah iku kan ono dzikrul badi wa iradatil itu logikanya gini. Logikanya itu ya seperti tadi. Allah ngitung ujung sama ujung. Makanya Syekh Nawawi itu tak biji wong apik tenan. Padahal beliau wong Jawa. Justru wong Jawa itu barokah. Nak ngarang itu tak Jawa itu paham. Mergo bahasa Arab Syekh Nawawi Banten itu kan rodok Jawa, Gus. Jadi ora bahasa Arab kaya wong Arab itu. Dene ra paham tafsir Munir kebangetan. Maksudnya kan sajane bahasa Arab itu wis gampang. Tapi aku mau dadi wong Arab atau tafsir Munir ya bingung mergo bahasa Arab rodok Jawa. Lho kacau bahasa Arab Indonesia kan kacau misalnya Al-Jami'ah, Al-Islamiyah, Al-Indonesia. Cara orang Arab kan bingung. Piye terkipe? Al-Jami'ah, Al-Islamiyah. Itu mesti bingung. Bahasa Arab itu bener, tapi cara orang Arab itu bingung. Karena perasaan orang Arab orang Jawa beda. Karena pikiran orang Indonesia kan universitas itu Jami'ah. Islamiyah itu yang Islam, Indonesia itu bangsa Indonesia. Ya bahasa Inggris sama bahasa Indonesia kan ya beda. Mau sifat muqaddam mana kan beda. Tradisinya beda. Tapi alhamdulillah ya sudah seperti itu gak apa. Dalam Indonesia itu paham. Wong Arab sih ya paham. Anut wong Indonesia. Anut wong apa? Sama saya tak bedai. Ndak ini jawab saja. Kira ditakoki wong agama mau buka jawab ya? Islam kan? Islam. Oh, seperti bener. Terus saya cawe wedok ditakoki agama mau Islam kan? Karena masdar. Kenapa? Masdar itu bebas mudzakkar, bebas muannas. Tapi sekali pakai isim fa'il, ya sekali pakai isim fa'il. Anak kamu perempuan, semoga jadi anak solihah kan itu. Kalau lelaki semoga menjadi anak soleh. Ya begitu. Ada muslim, ada muslimah. Ya kan, ono hadirin, ono hadirat kan. Ibu-ibu enggak lagi. Makanya kadang ono mubalek gaya, assalamualaikum waalaikumsalam. Itu latihan bahasa Arab itu barang. Sebagian yang hadir kan perempuan ya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Lah nuruti ngono malah kowe kesel ya, karena tadi wong wedok ketemu wong wedok terus assalamualaikum nak sito. Nak loro alaikuma kan dia kesel. Kesel ora kira-kira. Mulane ora usah ngono. Nah ini penting ya secara bahasa. Sehingga di surat Waqiah, makanya sama turun sama Syekh Nawawi. Di surat Waqiah itu pangeran ngitung itu ya ujung ke ujung. Misalnya di surga itu surat Waqiah ya fi sidrim mahmud wa talhim mandud. Nah, wa dhillim mamdud wa ma itu gak sing terusane iku fi samulnya fi sidrim mahmud wa talhim mandud wa dhillim mamdud wa ma imaskub wa faqiyatin katsira lamaqtu ati ulam. Itu apa mencontohkan itu sidrin. Sidrin itu ya pohon yang daunnya itu kecil sekali. Jadi asidru kinayatun anil asjar sing yang kecil sekali, sing sohiron auraquha kira-kira gitu. Yang kecil sekali apa? Daunnya. Nah di situ terus Allah menyebut daun pisang, terus apa? Daun pisang. Jadi di situ disebut itu hanya sidrun kira-kira orang Jawa jari ini Jawa maknanya widoro, padahal ora roh. Lasing kok. Ya dikira-kira padahal widoro ora enak buah. Tapi intinya itu kinayatun misalnya anil asjar yang qalilun apa yang sohir ya, yang sohir apa auraquha. Yang kemudian yang satu contoh pisang itu mewakili partai apa? Yang daunnya besar atau lebat. Kira usah protes. Kok ini gak ada anggur? Kok gak ada apel? Jadi pokoknya Allah itu cerita ning swarga itu ono jenis buah sing mulai daunnya paling kecil sampai sing paling besar. Lah wis koyo ngono iku bil kodati walasi dong. Dong. Pinter berarti. Semaju. Jadi selalu ada ilmu untuk memberi penjelasan itu. Diambil ujung sama ujung. Makanya sebagian ayat aqimis sholata